iki tu pake wayahe mungsu kula. Are dene badhe tumapak mongko tata cara pahargyan. Pahargyan ingkang kawangku saking panjenengan Bapak Sularno sekalian. Mburi pratiti sedumat dikang toto setunggal boko sajuga. Linanggung katur dumateng sedaya para kridha dharma. Mugi kasuwun samangsing gati sami kuing diri para tamu. Iji karono hamar sudi ring budaya. Gumelar wonten ngarsa jeneng atiko sagung. Kulawarga ageng campur sari driyasmara. Kinaryo tengoro pahargyan daya kawiwitan. Mugi keparhami wadha ketawang Ibu Pertiwi. Pahargyan tumuli kawiwitan katur sumangga. Sinartan hening sesanti linabaran hadrit memituwa karsanipun dat kamoho tunggal gusti sang purbanirat karahayon kawilujengan sih wiloso nugrahanipun gusti mugi tansah katedhakno wonten madyane wisma pahargyan ika satmaha jembu sakating kawilujengan wilujeng lahir tumusing batos para tamu. Sewu diawi paksa medhase kula kumawantun cuman toko hagempil kamardikan jengatiku saking sawetawis. Iji hawrat mestuti dawuh saking panjenengan Bapak Mas Sularno Ibu Yeni Purwanti. Wonten rahyuna biji dinten Rebo Paing. Surya kaping 21 Januari hang nenggih warsa 2022. Bapak Mas Sularno sekalian kepareng nampi nugrahipun Gusti netepi saperangan mongko redhar panit yang asepuh. Nedya hambayang kari putra putri kinasih kusumaning ayu Roro Leni Yulianti. Ingkang nedya jinatu krami kanipun Bagus Warsono. Lis Wahyudi putra Tanaya Janu Kinasih saking panjenengan Bapak Warsono Ibu Sugiyem pidhalemuri saking Gondang RT 3 RW 7 Gondang Gentong Karang Pandan kalebet Karangajar para tamu. Namo sedherengipun lumadhereng tata cara sedhal poko sajuga emangke gumelar ing ngarsa panjenengan. Linagung sumadhon sareng-sareng panjenengan kula diarekan sarto dalam handerek ngaturaken sakating raos panuwun syukur mengkersanipun Gusti iji kalesi nugroho hawit peparingipun gajih nuwoten pahman wiwahan siang priji saged kempal nyawiji woten sasono pahargyan pinagih kanthi wilujeng niskala mboten-mboten prabancana ingkang saperlu. Kepare kasuni tambing donga pangestu. Moko hajat keperluanipun Bapak Mas Sularno sekalian purwa madya tumengkang wusananipun. Iji sawetawis ornamten moko tata cara pahargyan badhe dhawuhipun pengantin saringkit. Mure saged pratelan kepareng kula aturaken setunggal poko sajuga. Tata cara ingkang kepanggen kagelar hingar sojengat gue sekalian sepisan nganti badhe suwanipun temanten putri woto mati hari wismo pahargyan kusumaning ayu nedya bilai kari manjingi sasono pahargyan agung
Redini badhe kalenggaken wonten sasana Krobongan. Kusmaning ayu satata pinarak lenggah kanthi hangguna raras. Mongko duta pamungkas. Pambengipun Puspitwadi sakembaran mongko sarat sarana. Kinarya hanganti badhe raipun tepati kakung. Nedya kabayong tumuju wonten sasana panti pambusanan. Sawis nyobos Pitwadi prapto unggah kang tinuju. Tepate jalu daya katuran rawung wonten wisma pahargyan. Prapto wonten sungapane wisma wiwahanagung. Mongko duta pinijih saking panjiran Bapa Warsono. Nedya hatur pangadhiwa pasrah. Paribono hatur pangadhiwa pasrah punapa dene panampi. Tumunten hatung kaprastawadi. Panggihipun pangaten sarimbit. Manut satataning adat widi widono ikatase siningker marigi wonten nglebak tawang mangke kasebatan kaniwujeng prastawadi mungko panggihipun tepaten saripit jidanipun Bapa Warsono sekalian minggahipun gotra keluarga pisan tumlidaya hamertuwi tepaten saripit katuran rawuh wonten sasana pahargyan. Kelajaranipun temanten daya ngaturaken tata cara dat kerobongan miwah badhe nyuwun tampil donga pangestu wonten ngarsanipun Rama Ibu sekalian. Paripurna hatur panuwun sarta atur pangabaktenipun putra pengantin saripit. Mongko kinarya manembraman nampi rawuhipun sagung para tamu linangkung kadang pisan sapendherek jinanipun Bapa Sularno sekalian. Kepare katuraken atur panuwun lumantar pambagi wilujeng. Iji sawetawis paripurna hatur pambagi wilujeng. Temanten nyuwun tambahing donga pangestu. Saking para pinisepuh mimah para keluarga pinundi, muwuh anggenipun kepareng ngembat watangi bebrayan tansah magya rahayu wilujeng. Nyerantos para kadang pramu sugata waradhiripun jas pasugatan. Tumuni temanten sarimbit kabedhel sang palegyahan nedya kontapaken kundhiripun sagung para tamu pahargyan paripurna mekaten setunggal boko sajuga sawetawis pratelan tata cara pahargyan resepsi kang kagelar panjenengan Bapa Mas Sularno sekalian mugi dados ning kaweningan gadya sesanti hayu hayu rahayu nuwun nuwun matur nuwun. Katur dhumateng panjenenganipun Bapa Haji Atmo Sunarjo, Ibu Hartoyo, miwah Ibu Pujianto. Mugi kemarin satoto nedya hanganti badhe swanipun tepating putri saking sasana panti pambusanan. Mingkar mingkuring ukara hakaron
Saranan Marti Siwi. Sinawong resmi ning kita sinupa sinung karto tumrap neng tanah Jawa agama hageming aji satoto panjenenganipun Bapak Haji Atmo Sunarjo mongko diajo cundhakare laku nedya hanganti nyuwunaken satmaja tepatin putriku Sumaning Ayu Roro Leni Yudianti oleh diri tasih habudaya daripun Bapak Suparno sekalian nggenipun miwuh ingkang putra tasih lestanaken luhuring mangka budaya tumuli daya-daya tepatin putri kakanthi manjing wis mau pahargyan lamat-lamat kape arsoku mandhang ketawang mijil wigaring bias masih dem permanem jure saso pahargyan kapyar so lamat-lamat memandangi abdi kriya gede geblak nyang kepasan gong soka dewatan kiai loko nonto tinabuh poro hapsor hapsari kapyar so ketawang mijili garing yas yakti song pakurmatan pareng kusumaning ayu kakang dimanjing ing wis mau pahargyan sinten tumoko dadi cundhakane laku ana priagung dedek kapideg sapangawak sembada ingetan mingkuh saliring kewuh paring asma panjenenganipun Bapak Haji Atmo Sunarjo dasar penyakung tetek apik tes apa ngapa sembuh tetan mingkuh aurat ngemban jajiban luhur sang panjiran Bapak Mas Sularno sekalian mongko dadya cundhakane laku kepareng hangaturaken salah satu galing pusaka yekti kinarya piyandel satmaja tematen jalu nggenipun kepareng hanjatuk rami kusumaning ayu sinambungi wuri ono wano diayu kang tasih tibrandul maksono kaprah winas tanpa tatematin sakembaran nadian topi narogo poro wano diayu kang tasih timur lumaksono samyo gegojekan paran diri putun saru lamun to dilulu teman dato saken asri sasro pahargyan bebasanipun dereng samyo tedas gigit suruh sarto dereng samyo tedas gigit jambi parandiri wis bangkit angentasi karyo pating gal biar pating culumorot katemeng sang bagas koro yakti sunari satmaja tematen putri yang wis sembodo sinasapan rasuk busono pindahane putri rojo kraton surakarta
Satma ngewong prabane mencorong buayani madep mantep penggali. Mangkono panjiran Bopo Haji Atmo Sunarjo. Prapto unggang kang tunuju tumli daya-daya paring pakurmatan. Kusumane ayu kasuan pinarak lenggah. Wotene sasono dampar pangantianti. Emangin uli katur dimatin jirani peningkang minatui pakurmatan. Bopo Wardi ingkang keparhangas to duung. Bopo Kasdiono sekalian mongko keparhangan banku sepit wadi. Miwa Bopo Haryanto sekalian mugia kasuhun. Puspit wadi nuli kaboyong tumuju wonten sasono panti panerepan. Duh poro tamu kakmu sarto putri. Ginaro pambungi pun puspit wadi sakembaran. Sinu bagyo. Kridane poro kadanggalang dri asmoro. Ingaden sepinjani pun. Bopo Sidik Sudaryoko sarjana seni. Dosi wiloso negeri pun gusti, puspitwati kiai joyon darumi wahnyai dimon darum, tetelo sampun kaboyok prapto woten panti pambusanan, tumuli bagi katur debaten jadi pun Bopo Haji Atmo Sunarjo Sarwang, tempatin jalu bagus Lis Wahyudi mugio kepareng, doyo doyo katuran rawuh woten wismo pahargian. Namun dinangkung katur dumate panjiran Bopo Pujiyanto. Ingkang mangki kasubul panjiran Bopo Darwanto mimpah Bopo Darsono kasubun Satoto. Nampi pakurmatan rawuhipun temate kakung ladrang wilujeng kinaresung pakurmat.